Akhirnya teko Sumberjo bola. Akhirnya teko Sumberjo. Mak pitereh notor ke Sabado lho. Iki masalah dalane kan kok dhuwur, medun. Jojrok jadi muter pitse agak ganjel ngono kuwi. Pite masalah parkirane iki rada rekoso aku ngerti posisine kono kae bola. Iki Sumberjo sing kulon sing jare ngomonge sapa kira mudeng kuwi. Sing madhep kuburan Ndang Legi kuwi lho. Lah iki tak tiliki sik ya bola ya tak tiliki kaya ngapa sepote lah ngono. Engko nek kira-kira cocok nggo mancing nek jane wah nggone penak banget bola kene iki. Sik. Copot kata mat. Ben ketok iya ta, ben ketok sik. Ben ketok sik bola. Sepote kene iki bola indah banget jane masalahe. Neng mbuh kuwi jero apa mbuh cethek ora ngerti nek sing jenenge tombro kan manggone ora genah. Dadi ora kudu jero tombro kuwi bola. Sepote jas banget yo. Lah iki sing kulon kono kae to, kulon kan jembatan kae, jembatan Purworejo sing bola-bali tak syuting kae kono kae jembatan. Lah iki sebenarnya neng anu bola, sebenarnya neng jembatan kuwi ngetan. Ya cuma nek golek cepete ya memangnya metune desa kono kuwi. Ya cepete kono kuwi bola. Oke, tak duduhi ya, tak duwi-duwi sepot. Lagi kulon kono kan jembatan kae. Jembatan dalan sing arep nang Ndang Legi, arep nang Pelembinatur kono kae jembatane. Lah iki aku manggone nang etan jembatan ta rada adoh. Persisnya nang nggon branjang-branjang kono kuwi. Lah iki nggone bola sepote iki jos banget. Cuma nek motor tak kira ya ora iso metu kene. Sampune iso metu kene ya sampai susah bola. Motore nek iso diparkir kono kae wae penak. Ya ta. Lah saiki ngene bola. Tak dudu videone lha ya iki. Wah, jane ya langsung jero bola jane iki. Iki jane langsung jero iki bola iki. Tapi yo mbuh aku urung nyoba kene to. Tapi engko perlu dicoba. Sak jam 2 jam. Oh. Iya langsung jero iki bola. Iki wah penuk banget. Tapi mbuh iwake ana apa ora. Engko tak telusuri ngasih teko kono kae. Teko nggone etan kono kae. Kira-kira perlu dicoba mancing nang kene ora apa-apa. Tak coba engko ora ketang sak jam 2 jam tetep tak coba. Iki sepote jos banget kok ngene iki. Ya ta? Banyu anyar bola. Banyu anyar. Tapi dina iki blas ora ana wong mancing iki. Apa kene iki ora enek iwake apa piye ra mudeng? Ora ana wong mancing bola. Ngaret Pak De. Apa ya ndak dina ora enek wong mancing, De? Apa-apa hangel iwak? Tengok kene bola ning ora enek wong mancing bola. Sama sekali ora enek wong mancing. Apa ora enek iwak apa piye? Tak coba engko tak coba ya. Jane enten nggih, De? Oh. Ora gelem mangan. Nek ora gelem mangan berarti sing branjang ya tetep etok iwak. Akeh iwak, De? Oh, kayak enek bola. Kayak yo branjang kayak yo etok iwak lho kok wong mancing ora enek lho. Oh, kayak langsung enak ya. Loh. Kayak langsung enak bola. Wah, sepote indah banget jane. Kene iki lho. Kene iki kowe arep pingkring ya iso, arep nyobok ya iso kene iki. Lah kono kuwi enak nggon watu-watu iki bola cuma dadak mlumpati kalenan kene iki ya. Mlumpati kalenan kene iki rada rekoso bola iki.
Lah kene iki. Saiki nyoba ya. Wah, kene iki bol. Aku tak coba mancing ningkring ning kene iki bol. Kene iki. Dicoba. Wah, kene iki licik. Kene iki nggon tegungan bol. Tegungan. Biasanya nek serinding-serinding iki ngumpul nang kene iki serinding iki. Ketoke kok penak men. Tapi rono perempusane bolo, rono perempusan. Tombro iki ketoke rono. Tapi nek sing kono kaitan kene kae ya nek wong mancing kae. Sing etan kae. Ketoke kono kuwi anu bolo sing duwe tip sing sok nyetel tip kae kono kuwi. Dadi medune kono kuwi. Kae ketok nggon wit kaya alas-alas kae, terus kae nggon gedang-gedang kae. Lah kono kuwi nyoba kene ya. Nyoba kene sik, mbok menawa. Oke bolo, sing tak nggone kene iki lokasine jero bolo. Di belanjange bapak iku. Ning belanjange bapak iku ya itu. Iwak. Sing jelas iki nek masalah laporan nek iwak. Itu kan pas sebulan kali itu banget nyoba ya pokoknya saat jam belum kita masuk ke sini itu pokoknya belum baik itu apa sakmene iki. Wis ngene bal pindah ya, pindah. Masalah aku nang kene iki wis hampir 1 jam bolo. Nek wae aja sakmene-mene iki mesake to. Balik kene sik ben gede sik mesake. Iki masalah nilai serinding. Nek serinding tak gowo bolo iki nilai ben gede sik nang kene. Ya cilik masalah. Nah. Wis ngono bolo ya. Sing jelas iki saya itu di sini sudah hampir 1 jam, tapi ikan tidak makan. Itu lagi bolo. Itu kayak gini putian siji tok. Nah ini jane masalah tombro, perempesannya bola balik, tapi kenyataannya tidak makan. Oke bolo, ya segitu aja untuk di Sumberjo kali ini. Yang jelas madep kuburannya kan kono kuwi. Infone kuburan iwake madang lah ngono. Ya ini gandeng ora madang pindah ngono boleh ya. Oke. Saya kira di sini dulu. Kita pindah kemana? Tetap pindah. Itu boleh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.